Sugeng pinanggih malih tasih nglanjutne utawi nerusake video sing kados kala wingi. Niki sakreneng sampun dipeme ya, badhe dikupas, dipasah, terus dijemur. Setelah kering utawi pun garing niku dipun kum. Lah niki barange. Merok apa ta? Nah, ini barangnya. Ini terus dikom. Sudah. Proses ngekom toyane kedah toyo anyar. Istilahnya ono bekas sing kangge napa mawon. Saged ngrusak kualitas gadung. Saged remuk bekas munggah napa mawon mboten saged damel kedah toyo sing anyar. Dipun kom. Isok teng toyo. Lah, kados ngeten iki dikum. Kalih disirami kersane napa niku lerem. Kersane lerem nggih. Dimpun. Terus sak lajengipun kurang lebih ngakum jam setunggal. Apa jam kalih awan upami awan. Sore kirang langkung jam sekawan dipun bilas setelah dipun cuci. Contohnya niki. Nah, ini kan kurang lebih pun 3 jam. 3 jam kemudian dicuci. Asalnya nyuci ngeten mawon. Nek nembe sepindah niki kan ngeten. Nah, ketinggal kados niki. Kados enten santene, toyane putih. Kados susu. Niki racun-racun gadung. Ngeten iki. Dan pun ketinggal putih ngeten iki, toyane kados susu. Saged dipun pindah. Nah niki. Disukane toyo sing anyar niki. Dipindah. Dipindah niki toyane diguak. Iki di bilas malih. Niki. Dan nek pun agung niki tahap pemula ya, tahap pemula istilahnya nembe ngakum ping pisan, Pak tahu nyuci ping pisan tahu mencuci 1 kali. Sak periode cuci. Lah niki terus nek pun eles utawi lemes, niki kan lemes. Nah, lemes. Ngeten iki terus dijleberke ngeten. Nah, dijleberke. Kersane mboten nekuk mengke. Kersane mboten nekuk. Niki nek pun dijleberke ngeten iki dicuci ping pinten mawon nggih. Namung digonta-ganti toyo mboten saged nekuk, pun terus dijleber ngeten. Kedahe dijleberke. Ngeten. Tapi nggih sedaya nggih, Pak nggih. Pak Bu sedaya. Mpun namung sekedhik tok sedaya gadung kedahe dijleberke ngeten iki. Kersane lurus. Mengke mboten kelinting. Sedaya. Badhe niki sekilas contoh berapa menit, Der? 3. Sekilas contoh 4 Kang. Nah, nek pun niki sedaya kum-kuman pun sedaya pun rampung, dijleberke sedaya. Disukani toyo malih. Pokoknya toyane niku mbutuhno kathah. Ganti terus ngeten. Nah, ngeten, contohnya ngeten iki. Terus nggih, kirang langkung 2 hari 2 malam nggih, 2 dalu. Kalih dinten. Niku nek ngumbah niki nek kum-kuman awan terus jam sekawan disalini toyo kalih dijleberke niki sepisan nek badhe njleber pun ngantos dipindah malih ganti banyu, pindah malih namung ngoten niku tok. Nek sore jam sekawan ganti banyu,
Terus nek dalu jam 8 jam 09 ganti banyu malih, dipindah dicuci malih. Enjing matuk subuh nika nggih ganti banyu malih. Terus mengke siang ganti banyu malih jam 8.09 enjing. Lah sak teruse ngoten niku wau ngantos 2 hari 2 malam. Berarti selama ganti banyu kurang lebih 1 hari 2 kali, 1 malam 2 kali, nek kali 2 hari 2 malam berarti 12 kali. Niku Pak nggih. Nek mbak 12 kali. Terus siap dimasak. Nah niki dintas. Dintas, disukani tuanya nyamlih, terus dibeto teng pawon, jeda. Oke. Nah niki pun bakdo dibeto teng pawon siap masak nggih. Niki sing kumpuman pun 2 hari 2 malam. Nah niki bentuke. Niki terus di masak. Nek ombo-ombo ngenten iki dimasak. Niki pun resik lho niki. Pun 2 hari 2 malam. Pun dibilas beberapa kali. Niku terus dimasak. Nek masak teng nika. Masakane sakderenge masak niki pun dibumboni. Niki pun disukani bumbu-bumbu niki teng mriki. Pun disukani bumbu-bumbu kantun masak. Lah, nek masake direbus teng mriko. Bakdo direbus. Bakdo direbus mateng. Jeda sik. Nah niki pun dimasak. Niki pun mateng. Pun mateng. Terus dijemur. Monggo, tingali lokasine pun jemur.